Oke guys, kembali lagi dek nggone salam nyam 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 nyam. Oke guys, kali iki edisi mampir sak tekane teko nggone balik omah. Lah iki teko nggone Kediri guys, teko nggone Kediri mbuh prapatane jenenge apa pokoke daerah Mojoroto guys. Kuwi lek lurus iso tembus ndek nggone Ploso, Pondok Ploso. Lek ngiri ndek nggone kono kuwi Sekartaji. Lek nganan iso teko nggone Guwa Selo Mangkleng, engko enek prapatan kuwi iso tembus nek nggone endi iki lho, lek ngidul nek nggone Pondok Lirboyo. Kalau lurus iso teko ngene Ploso, bar Ploso endi iki Tulungagung. Oke guys, kita ngiri kali ini ya wis karo mampir guys. Iki biasane wis nek ngene kene panggone wis kis ngiri lah. Ngomenggo lek ketemu rombong ijo kayak ngono kuwi lah, kuwi pentole enak guys, pentole enak wis dige dige apa ki lho, ampet-ampet penunda lapar wis cocok nek ngene kene. Wis berapapun belinya dilayani guys, dilayani nek ngene kene iki wis iki penampakane wis koyo ngene iki nang nggone kono. Iki guys panggone ndek nggone Prapatan Semak Kediri Santo Yosep kono kuwi. Oke guys, monggo dicoba.